Monggo dipunaturaken wonten lelagon Pepele sesarengan Rivanis campur sari. So pasti bisa. Ke Mas Timbul selamatan Rien Mas. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Lidah Wes wancine tan saki elengke. eleke. Wes wancine padha nindakake. Aden wes kumandhang wayahe sedaya. Nakane wajib dawuhe pangeran. Salat dadi jagae agama. Kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah. Subuh duhur lan asar, Salat saya ngadoke tindak maghrib lan isya jangkepe. raya ganti ditambah salat sunahe. Yo Sembrono iku perintah agama. Ana ning donya mung sedhelok sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa. Yen kepareng besok munggah suwarga. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Wes wancine Hoi. tansah dieling. Padha nindakake aden was kumandhang wayahe sedaya. Nakane wajib dawuhe pangeran. Salat dadi jagae agama. Kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah. Subuh duhur lan asar, Salat sayekti ngadoke tindak mungkar. maghrib lan isya jangkepe. Prayogan ditambah salat sunahe. Ya sembrono iku perintah agama. Elingana ning donya mung sedhelok sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa. Yen kepareng besok munggah suwarga. Mak nyes tenan ya Mas. Terima kasih matur suwun dia Jong Lidah Popi kang sampun ngaturaken kalian tembang.